Sabar gelap ya. Apa, Bos? Rak, ya away. Asu. Asu. Bareng-barengmu ngomong. Ora duwe apa-apa, Mas. Alah, tangannya dobal. Tenan, Mas. Di barangnya. Ora duwe, Ora Mas. duwe, alah tasmu dibuka, Kak. Suto, Mas. Kak, cangkeman. Kak. Lah cangkeman raya dobol, langsung menungso goblok kowe. HP tok, Mas. HP alah satu HP tok. Liyane, kasih tuli. Ono. Ah, terus ra ono apa taek. Kak. Ono, Mas. Wah, ayo, Wak. Silak konangan wong, Wak. Dompet ra ono, kosong dompet. Kantong ngadat. Ngadat, memberi. Anteni pokoknya cekleke urine saklare klek modar. Mas, tolong. Wina pasu. Tok. Kowe ngopo? Yes. Aku baru dibegal, Mas. Apa? Suwen. Ten. Des. Dicekel kok kono, Des. Des. Rasa wedi yo. Tabrak. Tabrak. Oke. Aku ora Mas, lupa Mas. Show. Aku Mas. Sogot telatmu tebus dengan tangkemmu. Ampun Mas. Ora. Aku ora. Tenang. Ora. Begal kok ngene. Ora aku ora begal. Sing penting ora mati. Ora. Cacat intuk. Ora ora. Ditugel yo intuk. Sing penting ora mati ya. Ora apa. Jon. Ora. Udah ke Caca. Siap Bos. Tak udah ke Caca. Ya. Melu kabeh. Prasmanan. Tasmu gur nih. Mati. Modar itu. Ora lah. Kowe ya. Mas, ampun Mas. Bariki cacat. Ora mati tapi cacat. Ojo to Mas. Tak durunge kowe ning kantor polisi tak cacat ya. Ojo Mas. Raimu ya. Wis dicai cacat. Ojo Mas. Aduh ya, kok akeh mentok iki. Ya. Mati aku iki, mati sama akeh. Pengen dia nyambut gawe ora beda. Ada loro. Aku Jon, komandane telepon. Ki ono begal. Dan lucu. Iya Pak, ampun Pak. Tolong Pak. Pak. Modiar kowe ya. Kentot raimu kowe. Matur suwun Pak Polisi. Tok.
Wah, ya ampun lah, ya ampun Roro. Mana? Dibacain pakai malu. Kilo.